Apinya malah pulang, guys. Apinya itu korban dipindah, prosesnya agak susah. Oh, masuk. Ini di rel kereta ya. Rel kereta ya. Enggak. Terus. Go. Di rel spur ini. Iya. Turun nah. Turun nah. Ora boleh diguru lah. Tanah pas. Oh, cuma napas ya. Bola apa ini? Ayo depan. Kalau belum. Ini akhirnya ditaruh sini. Ayo go, munggah go. Waduh, satu korbannya.
benteng asih. Awake ndase lho, ndase bener. Turun awake saka ngarep. Ora mungkin tapi sak ngene. Nah, itu lho. Kene. Ngarep kene. Ora munggah, Mas. Tarik ya Mas, tarik oleh Mas. Tarik oleh Mas. Kamu besek murah, ono tapi lemah. Lemah gak apa-apa Mas, pasir apa apa. Orang maksudnya orang maksudnya kene ambak bangke lemah, enggak bodas lemah. Kamu lo pinggir jalan lho Mas. Ora kene ono tak kene. Pindah gone. Tidak mana. Sapinya nggak mau capek ini guys, malah melayu rono. Terus, oke guys, ini mungkin semoga tempat terakhir bisa naik sapinya. Ternyata ada empalan ya. Ini sapinya nggak mau, sampai yang punya sampai ngos-ngosan ya. Napa ambruk barang lek? Lah kowe nonton sapi kalau wong loro ngarep kamu ya. Masih nggak mau naik. Nonton teh gorek. Ngomah. Ngonku iki kok. Masih nggak mau naik ya. Anu Kok ngarep kabeh, Mas? Ayo. Tak gelem pisah karo sing duwe ya. Go. Pasti. Kalau sapi.
Go. Ya go. Untuk tak dulu deh. Orang dulu dulu. Ngeri. Di kalau anu lid. Jam TV munggah iki. Oh, kuwi wae terkenal wae jin. Lah kuwi menungsone iki jin. Kolong wae maksudnya gampang. Kongat juga kena begitu. Tempat ketiga. Yuk. Mas. Betul. Coba iki entuk betul. Wis kolon sukune tok wae. Ya. Sini. Saya mau bersih. Ning, tampil ning, tampil ning. Ning tahu ning. Siap. Go. Ngeri. Kayak masuk ora ning. Gendeng sini karo kae. Bantu iki sampe barang bleng kok lorone. Nek iki ora gelem, iku menggendi. Hah? Ora gampang lho. Gampang. Gampang lho. Iki soalnya anu to mlaku melu mlaku. Ya Tadi dhewe kan iso mlebu kok mlebu. Wes usul sik gandeng wis. Ini yang atas dikeluarin dulu. Kalem. Lah kalau karo iki. Pagane. Ada dulu coba. Sing dibangke sing ngono gegandeng Mas, sing ngarep iki Mas. Dadi ngono gegandeng ngene. Sing dhisik iki. Sing dhisik iki kono gandengan yen ana gocaran
Bisa mana bisa? Go. Orang ngetari dorong Philip. Sini mas, sini mas. Ini tak tarik. Ini kahai sing ora gelem. Rena sik medun sik. Mudah. Stop. Udah. Tuh. Kerja. Waduh. Go. Tuh. Balik nalit. Terima niki. Tadi kesel ya. Terus. Tolong. Nanti disambut. Sing ping jipuk Mas. Awas lip. Ganti tarik ono sik. Kowe pinggir lip, jadukmu lip. Nah, nyotek. Tarik. Bulat. Yo. Betul Mas. Hah? Itu tali betul. Taruhnya tuh. Belum. Bulat. Terus, tidur dia. Betul. Hah? Betul. Akhirnya bisa ditopang itu sih. Jangan dilepas topengnya. Sampai besok sampai penurunan. Tanpa atok lip. Kok kena ramalan pinggir lip. Tanpa atok mau. Satu dhewe. Mas dhewe. Tanpa atok lip. Ping jipuk. Bagus jipuk Mas. Diputar sana apa anu ya, Dek? Ora. Samaan kene Mas. Hah? Samaan kene. Yo. Kamare.
sakit. Pak dari ngarep mau jaring ngalingi sik. Waduh. Tarik mundur kene. Motornya Mas, Mas. Oh, jurus dipras siji yo. Mau tabu wae ora gelem iki tabu. Wis modone Mas, Mas. Iku udah iki. Ya cekisan iki arepan Mas. Piye diculi prase? Yo iya ta depan. Iku terus iki. Betul. Mas, tarik Mas. Kita ayo. Wah, mau jane dikolong ngisor sik lek ndadung mau koyo semulung. Ora brajak. Tarik. Ditutuk mbok pres lip, ora kuat nek surung tok. Mas tutuk Mas. Tutup bro. Sepatu. Usul tulono sik duwe. Terus. Oh, Pak, nyepet Pak. Nyepet piye? Aduh. Yo, munggah kae. Ibu Mas. Ya. Ini piye teh? Berapa? Bisa Pak, tarik Mas. Arep diwi. Piye nek? Ya tak odokan sik. Maju aku sik. Go. Hey, go. Go. Sikil siji gerak belum. Apa? Iya, Mak. Bulu telit. Pokoknya Mas, bawa rono Mas. Sing arep sik. Ayo. Mas. Jago lewat kolong-kolong jalan jero. Gue lewat sana. Lagi. Tuh.